Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi dengan channel Anjar Subagio. Bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, silahkan klik tombol like, kemudian subscribe, dan juga bunyikan lonceng sehingga Anda akan mendapatkan notifikasi saat saya mengupload video selanjutnya. Untuk itu, selanjutnya silahkan menonton video saya sampai selesai. Terima kasih. Kandang-kandang cendram kuning sarang bakas morondono bunga-bunga yang dinopong ulat esat tembelala wajan wis mumancal semilir kapas madu wong ireng sinonggoro mo parmatur dateng panpatih purwadya bala sampun samapta ing gati sawigaing diri kabidhalaken sewanci-wanci boten badhe tundha bima. Syukur pagi sekti jumur manasira dadi pambanteng laku parmadal pasilan paman enjing bidal kumuru saking ngastina negeri kuning kang pakoswa obro busana niro Surya wataliro saking coloni diarso madangi jagatuh mungup-mungup aneng sabuca ing wukir ung biar so suarani pun Yeah.
Yang Pratasena Kampuh Poleng Bang Bintulu Hati Sari Rohang Lotu Mungke Dek Wok Simbar Jaja yang nanti kau gereng-gereng pindah kuntur kadang panenggak pandowo mawa sindung yen lu jumeneng hangger gancang yayah lintang Bima Sakti. Alah menika warnaniro panenggak Pandhawa kekasih Raden Bratasena. Ya Raden Wrakodara Bayu Siwi Kusumayuda Bima Sena. Ya Risang Gandawastratmaja. Satriya gagah prakosa Birawa tur Sembada prawiring yuda. Dasar ngengreng jenggureng ngrespaten yen pinandeng katon kebagusane. Gudek wak simbar jojo rawis nyosa keposisih pinalintir nogo ngelangi anteng tajem pola tanian ngendi ko arang gading awis micoro nanging sarwa tatas titis mitayani dasar hambek jujur kendel bandel turto sekti mondro guno pramilo dian Wrakodara kinacek sesamaning satrio naliko semono sang bagus arso bidal mering wono marto wos urmanti saliring busono wauto Raden Wrakodara lamun tindak datanatin nitih
yang numpak kereta semplok indene yang nunggang gajah pedot gegere senengane amung darat kiwolo saksono cancut tali bondo cancut ujare wong cincing tali bondo cecawat ngencengi tali bandangi kairing ponokawan bayu bojro angin garudo seblak sampur tanjak warongko sikil kiwa mancat gunung sikil tengen dan balang ake cak jangkah wis tekan tepining wono martok cancut kumregut manjing di karunaning kaswase aning marga memelat kong ori sang kondo wastrat mojo pong leng-leng mengulat di suryo mangrang sang waya kumyo samur waya wah areng aku tekan pinggir alas lah kok tadi kepethuk kethek putih sajake kaya bisa tata jalmu moro ngaku ore wanda seta sapa jenengmu bocah bagus yang kowe takon karo aku jenengku Senggono. Kowe sapa? Aku Penenggak Pandhawa Raden Bratasena. Ya werku Dara. Ya Bayu Siwi. Loh, usik. Jenengmu sing keri dhewe ki mau sapa? Coba balenono sepisan kas, Gus. Aku Raden Bayu Siwi. Bayu Siwi. Iya. Bayu Siwi kuwi tegese apa? Aku iki putra siswane Sang Hyang Bayu, dewaning angin. Wah,
nek ngono kowe adikku sing tak goleki yai. Wah. Wah, adikku iki, adikku. Aku iki kakangmu sedulur tunggal Bayu. Kowe kuwi adikku. Aku kedarang-darang tekan ngalas kene iki ya mergo kepengin ketemu karo adikku ya kowe kuwi sing tak goleki yai. Mula aku tak ngrangkul kowe ya Di, aja tok tulak ya Di. Monggo dhisik. Aja gumampang kowe ngaku-aku dadi sedulure Bratasena. Yen durung ana bukti lan nyatane. Loh. Lawang genah bukti ini ya cetong ini kok Di. Coba sawangin. Sandang penganggon kuwi iki kabeh ora padha to karo agemanmu. Wiwit saka pupuk nganti tekan kuku poncono kok kabeh ora ana sing gesek. Iki busana peparinging Sang Hyang Bayu marang para putrane. Dadi wis gamblang nek aku karo kowe kuwi sedulur tunggal Bayu yai. Aku pancen tau didongengi dening Bapa Bathara Bayu. Jare ana putrane sing wujud wanara putih. Nanging jenenge Anoman dudu Senggono. Kowe lha kok ujur ani. Anoman ki ya aku iki. Kepriye to kuwi? Kena ngapa kowe mau ora ngaku jeneng Anoman? Kok dadak nganggo jeneng Senggono. Oh, seling surup bocah iki. Yayi, jenengku kuwi akeh ya, Di. Anoman ya jenengku. Senggono ya jenengku, Rama Ndayapati, Maruti, Anjani putra kuwi kabeh jenengku. Ya wis saiki ngene wae, Bri. Yen nyapa kowe putra siswa saka Sang Hyang Bayu. Kowe kudu bisa ngancarake kanthi cetha. Putra Bayu mau cacahe ana pira? Mapane ana ngendi lan sapa jeneng siji-sijine. Yen ora pecus nyritake genah yen munyuk ngawur. Welah. Ya ya ya. Yen pancen mengkono penjaluk tak turuti. Di kadang Bayu iku cacahe ana 5. Yaiku kang sepisan Bayu Kenara ulese putih. Rasane legi, watake suci, dununge ing kiblat wetan, nguasani bayuning para wanara. Ya aku iki wujute. Kaping pindho bayu anras. Ulese abang, rasane pedes. Watake prawira, dununge ing kiblat kidul. Nguasani bayuning para raseksa, wujute Ditya Jajal Werka. Kaping telu bayu kanetra ulese kuning rasane asin. Watake birai. Dununge ing kiblat kulon nguasani bayuning satu kewan wujute gajah situ bondo. Kaping papat bayu langgeng. Ulese ireng rasane pahit watake sentosa. Mapan ing kiblat lor nguasani bayuning kayu watu wujute gunung Mainoko. Genepe kaping 5 ya kuwi bayu mangkurat. Ulese ijo maya-maya rasane gurih. Watake wicaksana dununge ing puser bumi. Nguasani bayuning jalma menungsa, wujute Raden Bayu Siwi. Ya kowe iku yayi. Wah, yen ngono bener kowe Anoman kakang. Lah, ra ngono to, Di. Oh adikku Di, adikku. Pirang-pirang taun nggonku ngumpaya marang sira Yayi Werkudara jebul ketemu eneng kene Yayi. Ya basaku tampan ana Anoman. Ya buktimu wis tak tampa Di. Lega rasane atiku dene wis ketemu karo sing tak goleki. Lah banjur iki kok mbrengkut rene iki si Adar lunga menyang endi? Nggih stokke dawuh Drestarata bapakku aku bakal babat Wanamarta ngarep iki. Loh. Kowe arep babati alas iki? Iya. Sing perintah sapa?
sing dawuh drestarata wong tuaku kanggo ijol negara Ngastina kang wis kebacut diparingake marang Kurupati kakangku. Aku kadawan bubak alas iki perlune bisa kanggo mukti kulawarga Pandhawa. Waduh yai, yen kena tak iman aja mbacut ya di Bali wae. Sabab apa kowe mbalekke lakuku? Sabab aku ngiman marang keselamatanmu. Alas ngarep iki gawat keliwat wingit kepati lho di. Kowe dilorotke dening makmu Drestarata ya di, kowe dibrusukke nyang kandang setan. Kundur wae di. Ngemano marang uripmu Werkudara. Kakyat risang kapirangu. Perinangkul kinempet kempet. Duh sanget naning bawono. Anoman kakangku, apa di? Kowe kena ngaku sedulur marang Bratasena. Nanging wanti-wanti welingku aja pisan-pisan kowe nyampuri perkaraku. Loh. Aku iki ora nyampuri perkaramu nanging jejering sedulur aku ngiman marang keselamatanmu. Pati uripku aja tok iman. Pati ora galak kaya macan. Kabeh mau pancen wis tak jarak. Bratasena wani mukti ya kudu wani mati. Rehne aku wis kebacut saguh marang Drestarata bapakku. Mula yen nganti mundur sedangkah ora urung bakal tetel kasatrianku. Tetel sawetara kasatrianmu ora apa-apa waton slamet. Wis aja rembugan dawa-dawa. Sumingkir aja ning ngarepku. Aku bakal wiwit mbabati alas iki. Yen nganti kesampluk perbatang pecah sirahmu aja sambat. Ora. Aku ora bakal lunga. Aku ora gelem bali yen ora bareng karo Siadi. Wah munyuk ora tatanan.